Jaman biyen nalika aku isih dadi YouTuber anyaran, aku blas jano ora duwe ilmu kanggo nyuting lan ngedit video. Tak awiti kanthi cara bondo nekat wae, kaya supportere Persebaya. Kuwi udakara 4 tahun kepungkur, Desember 2019. Nek ndelok pawakanku biyen, aku jano ya isin dhewe. Luwemu lan videone uga weli. Neng rapopo kuwi sejarah uripku. Nalika kuwi aku uga isih nganggo software crack utawa bajakan. Mikirku kan kanggo latihan wae, durung ngasilake duit. Mengko nek wis kasil nembe tuku sing premium. Lan pungkasane alhamdulillah aku kasil dimonetize dening YouTube. Videoku wis metu iklane. Kuwi udakara tahun 2020-an. Ning tibake duite ya suwidi epol. Mung udakara 500.000-an per wulan nek tak rata-rata. Ya alhamdulillah. Nanging kanggo iso nyairno kuwi kan kudu $100. Dadi kudu ngenteni genep 1.500.000 lagi iso ditransfer. Dadi gajiane 3 sasi pisan. Mula aku uga mikir yen durung wayahe kanggo tuku software berbayar. Nalika kuwi aku durung sadar nek iki tibake malah sing dadi sumelan rezekiku. Aku ora sadar yen tibake iki minangka salah siji jinis kualat. Aku lagi awet sadar nalika aku entuk proyek nggawe aplikasi Android lan web. Tibake prosesnya ya anjen dawa lan jelimet. Njur aku mikir, umpamane aplikasi apik karyaku iki ujug-ujug di-crack dening wong liya. Piye kira-kira perasaanku ya? Saka kono banjur aku awet gelem tuku lisensi software editor. Kanggo sing takon aku nganggo apa? Aku nganggo Wondershare Filmora sing miturutku murah. Senajan saiki uga langganan Adobe Premiere Pro kanggo ngedit video 360. Wulan Agustus tahun 2020, aku tuku lisensi Filmora sing regane mbiyen $60. Kuwi udakara 900.000-an. Wis iso dienggo saklawase kejaba ana updatean sing gedhe. Mbiyen kuwi versi 9, nek saiki wis versi 13. Lan regane mundhak dadi $80 utawa 1.200.000-an. Yo intine banjur aku nganggo lisensi sing bayar. Aku mau ngrampas hak-hake wong liya sing wis susah-susah nyiptakake software iki. Banjur apa sing kedadean? Tibake ora let suwe videoku meledak, mundhak. Ditonton dening wong akeh ora mung ewon ning nganti jutaan. Subscriber sing maune seret dadi lancar, awet ngancik dadi 10.000 lan pungkasane tahun wingi iso entuk 100.000 subscriber. Lan nalika video iki tak gawe yaiku tahun 2023, iki wis meh tekan 500.000 subscriber kurang sithik. Mula saliyane matur nuwun marang Gusti Allah, aku uga perlu matur nuwun marang sampean kabeh. Mbuh sing subscribe utawa sing ora subscribe, pokoke aku matur nuwun. Syukur-syukur nek gelem subscribe. Nanging rezeki kuwi aja dikira duit tok lho ya. Kecerdasan, kesehatan, ketenangan, keluarga sing tentrem, anak-anak sing bekti, kuwi uga kalebu rezeki sing regane larang nek dikonversi karo rupiah. Malah luwih larang tinimbang rezeki duit. Mergo nek awake seger lan utek isih waras, kuwi modal sing iso dijak kanggo makarya golek duit. Sawise aku gelem resik awak, kahanan jasadku uga dadi luwih apik. Ora obesitas maneh senajan yo durung gotot kaya Om Deddy Kobuser kuwi. Pikiranku dadi luwih jembar lan gelem tak jak mikir sing jero kanggo maknani urip. Bojoku uga wis ora prengat-prengut maneh. Dadi tibake sing tak wedhar ing video sadurunge babagan barokah kuwi nyata. Barokah kuwi dununge ora mung ning panganan tok, ora mung panganan halal saka kasil resik tanpa ngrampas hak-hake wong liya tok. Ning uga barokah kanthi ora ngrampas hak-hake wong liya kanthi nyata. Senajan kuwi dudu panganan, ya kayata software kuwi mau. Hak developer kudu tetep diwenehake. Nganti saiki total langgananku, pengeluaranku nganti jutaan. Ning ya ora apa-apa, mergo iki anjen tak butuhake lan iso mbantu awakku kanggo produksi konten. Video-video ilustrasi sing sampean pirsani iki kuwi uga ora tak olehi kanthi gratis. Aku ora download kanthi ilegal, ning aku langganan lan bayar saka footage stock ben barokah. Yo saliyane tak campur karo footageku dhewe. Durung pengeluaran liyane kayata bayar freelancer lan biaya tetap kayata listrik lan internet. Tegese kanggo nglakoni iki aku butuh modal saliyane pikiran lan tenaga. Jer basuki mawa beya. Kanggo nggayuh babakan sing dipengeni kuwi ancen butuh usaha lan biaya. Mula aku njaluk tulung marang sampeyan. Tulung ewangono aku kanthi cara ora download video iki lan video liyane kanggo didelok kanthi offline utawa nganggo aplikasi sing iso ngilangi iklan.
Mergo pendapatanku saka kono. Yen aku ora ana pendapatan, mula ya akeh kemungkinan aku ora kuat nerusno iki utawa paling ora dadi arang upload mergo nyambi liyane. Nek ngono berarti sampean ora ikhlas, Mas. Ya ora ngono. Lah guru sing ning sekolahan kuwi apa ora duwe bayaran? Ya tetep kudu dibayar sebab kuwi hake. Dene ikhlas kuwi kan soal rasa, ora ana sing ngerti. Aku uga ora njaluk bayaran saka sampean, kejaba sampean sing melu membership. Kuwi tak wenehi fasilitas video 360. Video 360 kuwi format video sing dadekno sampean iso ndelok kiwa, tengen, ngarep, mburi, dhuwur lan ngisor kaya-kaya ana ing tlatah sing sampean tonton kuwi. Iki iso dipersani lewat HP biasa utawa nganggo VR. Lan bayare ya mung 20.000 sesasi. Durung manfaat liyane. Lah kuwi nek sing membership, nek sing liyane ya tetep gratis. Sampeyan iso mirsani video ing channel iki tanpa ngetokno ongkos. Sing bayari sapa? Ya sak liyane dibayari karo member liyane sing melu membership mau. Ya kuwi saka pengiklan. Pengiklan bayar ning YouTube, duite diparuh karo konten kreator. Pengiklan oleh apa? Oleh produknya dikenal lan ditukoni. Dadi sejatine sampeyan bayare kuwi ya kanthi ndelok iklan. Lah nek cara ndeloke kanthi download utawa tanpa gelem ndelok iklan nganggo cara sing ora sak baene, ya mesakno kreatore. Ora mung aku tok. Kuwi padha karo medhot rantai sing kudune tetep muter. Sakliyane iso dadi kawruh, ilmu kuwi kudune iso menehi dampak. Mbuh kuwi sing nonton dadi urip mulya utawa dadi dalan rejeki. Nanging ilmu mung bakal dadi ilmu utawa dadi kawruh tok yen ora diridhoi karo sing menehake ilmu. Sawalike ilmu iso dadi barokah, migunani lan manfaat yen oleh ridhone sing menehake ilmu. Senajan ilmu kuwi dudu duweke sing menehake. Kayata aku kuwi mung lantaran wae. Dadi kanggo sampean sing sering download, tulung aja dilakoni maneh. Kuwi ilegal. Tetep mirsani lewat platform resmi YouTube, kayata lewat YouTube Premium. Kuwi pancen ana fitur download-e, monggo. Semono uga sing senengane re-upload, di-download terus di-upload. Wakeh notif saka YouTube sing nduduhi aku babagan videoku sing dire-upload wong. Iki uga perlu tak wenehi ngerti. Video kuwi aset digital utawa intangible asset. Aset sing ora ketok. Kaya dene HP, sepeda motor, kuwi uga aset. Ning aset tangible utawa ketok. Nah, kanggo iso gawe video sing kaya sampean pirsani iki, aku kudu riset, syuting, ngedit, golek footage video, nganti kadang nginep kanggo iso oleh materi sing apik lan dadi video sing apik kanggo tak aturake marang sampean kabeh kanthi gratis. Kuwi mesine kan ya butuh biaya akeh, bensin, hotel, lisensi software, tuku kamera, drone, nyangoni wong lan liya-liyane. Lah sakwise dadi, njur ana sing download lan banjur di-upload lan diakoni dadi kontene sing upload kuwi. Kuwi lak ya nglarakno ati. Halah, hidup-hidup amal, Mas. Ilmu kuwi kan duweke Gusti Allah. Iya bener, ilmu kuwi duweke Gusti Allah. Ning ora ngono konsepe. Babagan sing bener kudu tak unekno bener lan sing salah kudu tak unekno salah. Aku ora iso benerno tumindak sing salah kanthi alasan amal, beda konteks. Umpamane sampean gelem usaha sithik, carane ya kanthi rungokno videone, gawe catetan, simpulno, banjur sampean gawe video dhewe nganggo basane sampean dhewe lan nganggo videone sampean dhewe, nganggo footage sampean dhewe. Nek kaya ngono ya oleh wae, mergo ilmu kuwi ancen ora saka aku, ilmu kuwi saka pangeran. Ning nek wis dadi video, kuwi jenenge aset. Njupuk asete wong liya tanpa izin kuwi jenenge nyolong. Dadi iki penting tak aturake supaya ilmu lan penghasilan sing awake dhewe olehi kuwi iso barokah. Nek carane salah, malah iso dadi sumpelan rejeki. Kaya dene aku mbiyen nalika isih nganggo software bajakan. Saliyane software bajakan, sumpelan rejeki liyane sing sering kedadian ing YouTuber ya kuwi asal viral. Ora mikir konten iki mengko dadi manfaat apa mudarat, sing penting viral. Mula banjur akeh konten-konten sing digawe bombastis, sing tujuane kanggo ngolahi viewer. Ora urus kuwi mengko marai sing nonton tambah pinter apa ora. Ora urus kuwi mengko ndadekake cerah apa ora. Sing penting oleh duit. Ya bener oleh duit, ning ya kuwi mau. Rezeki kuwi kan ora duit tok. Nek iso kan duit ya diolehi, liyane ya diolehi. Kesehatan mental uga iso kecekel. Mergo dadi konten kreator lan uga penggawean liyane kuwi ora kaya balapan, cepet-cepetan lan akeh-akehan. Lagi apa cepet-cepetan nek bakalane nabrak. Ana babakan-babakan goib sing ora ketok, sing uga dibiji dening pangeran.
Mula piye ben iso gawe konten sing migunani? Kaping pisanan jujur. Tularno apa sing awake dhewe isoni lan omongno sing awake dhewe lakoni. Lan kaping pindho gelem sinau. Tanpa sadar nalika awake dhewe mulang lewat konten, awake dhewe dadi tambah pinter lan dadi gelem nambah kawruh lewat maca sarta meguru marang wong sing luwih pinter. Meguru kuwi uga ora mung njupuk ilmune tok, ning uga njupuk barokahe. Kanthi ngajeni wonge. Guru kuwi ancen apike ditekani, ning nek wonge gelem diundang ya ora apa-apa. Sing penting aja lali ngregani. Ngregani ilmune, wektu lan tenagane. Biyen nalika aku isih aktif ning organisasi, nalika aku ngundang keynote speaker utawa pembicara kanggo ngisi materi ning komunitas, biasane ya tetep tak sangoni. Senajan wonge wis sugih. Awitane aku ora mudeng babakan ngene iki. Suwe-suwe samprene aku mudeng yen menehi sangu kuwi dudu mergo aku materialistis lan dudu mergo dekne komersil. Ning kuwi kanggo ganti tenagane dekne, risete dekne, lan wektune dekne sing wis ninggalno anak lan bojone kanggo nekani acara sing tak anakno. Kanthi mengkono ora ana ganjelan ning ngarep lan ning mburi. Lan ilmu sing diaturake iso dadi barokahi. Nek dinggo kerja ya iso ngasilake dhuwit sing cukup lan apik, nek dinggo panguripan ya iso marakno urip dadi tentrem. Dadi kanggo para konten kreator sing menawa melu nyemak channel iki lan mirsani video iki, aja nganti ngrampas hak-hake wong liya kanthi nganggo software bajakan, re-upload videone wong lan ngupload konten sing menehi efek elek marang penonton. Dene kanggo sampean para pamirsa sedaya, aja ngrampas hak-hake konten kreator kanthi nonton video lewat aplikasi ilegal lan download video kanthi offline. Kejaba sing ancen resmi disediakake dening YouTube. Iki kanggo kebecikan awake dhewe kabeh, mbangun lingkungan sing sehat lan barokahi. Lan tetep wae aku matur nuwun marang sampean kabeh lan matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Muga-muga iki manfaat lan barokahi. Salam karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.